Kowe entuk bagian to jere. Ya. Ene. Bagiane to. Ya. Spesial buat rendah. Oh, ting rendah karo matang talo iki rumahku padha. Ya ora. Ora ya. I karo M. Bojone lunga nang Taiwan. Bagian sawah. Ya. Kek kamangka aku ki lali bojoku ora lunga. Ngalunga. Aduh pitik. Aduh manuk. Manuke dhewe malah. Pak pripun sajake kok mentel mawon. Nggih jantahe menika lagune napa wawakan bawane wong. Tapi gunung nggih. Nggih nggih tangge sabar sautan. Disebarluaskan langsung dari Dusun 4, RT 17, RW 9, Desa Sumberhadi, Kecamatan Melinting, Kabupaten Lampung Timur. Inilah kami, Plasma Production.